Pemain tekok Brasil Jose Wilson akhirnya teko nang bandara Juanda Suroboyo Senen pengiwingi saat turungi teko nang Suroboyo. Striker teko Brasil iki kudu nglakoni karantina saat suwene seminggu nang Jakarta. Jose Wilson ditekakno nang Suroboyo kaya dadi penyerang anyar ngenteni posisine David da Silva. Saat turungi resmi dikontrak, pemain sing lakek kawitan main nang Indonesia iki apa nglakoni tes medis. Pemain umur 29 taun iki dadi pemain asing keloro sing ditekakno Persebaya. Samarine saat turungi nekakno pemain teko Jepang Taisei Marukawa. Samarine nekakno loro pemain asing Tempa Jol Ijo se apa nekakno loro pemain asing yang malah siji pemain asing teko Sierra Leone Ali Sesai di kabarno wis ana nang Jakarta kang nglakokno karantina. Sauntoro siji pemain asing liyane se proses negosiasi. Juli Susanto CTV.